Setelah menjadi ibu anak dua, sepertinya aku butuh me time. Tapi tenang, me time aku nggak harus jalan-jalan. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Me time emak-emak koyo aku ki iso menikmati Indomie nyemek tanpa diganggu bocil ngono wae wis jan seneng kae ning atiku ki apa meneh karo scroll-scroll TikTok jan nikmat pol. Jaga kewarasan ki penting ya lur, arep jarene ki pengangguran, tapi kenyataane garapane emak-emak ki ning omah yo renek lerene. Jadi aku nunggu bojolku turu dhisik terus arep nggawe mie iki sekitaran 7:30, ora apa-apa lah ya, kan ora saben dina maeme bengi, tur ora saben dina juga maem mie. Jane ki maem wengi yo ora apik dienggo kesehatan, apa meneh sing dimaemke yo mie, tapi tenang. Bareng maem aku ora langsung bobok ya lur, dadi aku meh lanjut lembur. Tapi udu lembur karo bojoku lho ya. Mergane kan bojoku ki lagi rene ngomah, ndekne kan lagi kerja. Di aku ki meh lembur njahit ben tetep cuan terus dienggo jajan. Lah kan idak-idak miku ya wis meh mateng, tampilane cantik pol. Langsung wae gak arep tak entas dan ternyata aku lali tomatku ora tak masukke padahal wis dicepakne. Yo kira-kirane ki ngono kuwi lah. Nek masak karo ngonten mesti yo enek sing keteliwasan, tapi yo ora apa-apa iki rasane mantep banget. Apa meneh lalapane kerupuk nasi, cocok. Videone yo wis ya lur, meh menikmati mie nyemekku.